sekarang hanya sebagai tamu. Iki lho ndelok sepur iki isine apa? Amit ala kekunci. Ini kak winter kunci. Ini sego pecel. Iki cah apa ruang kobong? Persiapan di berat. Kilo cah sepore, boy iki sepore jenisnya apa? Paling kide ngono. Iki koplinge, kopling sing jadul to lho. Saya dibuka iki, gak rusak. Gak koyo sing bis sing sebelah iki padha wis koyo ngono. Sini angin kokono ae. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Nah, ngene. Setelah dhuwur. Iki apa iki? Elwi. Iki kok enek ra salah sing go buka iki lho. Oh, itu lah sing go buka iki. Apa iki? Iki lever go mlakune sepur. Iki nek diteken ya paling kok nek mlaku. Tapi wis gak iso mlaku iki ya mbah iki apa iki. Tibake sepore parkire ning kene to tibake. Ha iki lho sepur Tasik Madu. Iya iki apa gak jenenge lali aku jenenge apa iki. Nah iki lho sing digoleki wong-wong iki lho. Iki mbiyen iki nek ora salah mbiyen enek nang TikTok tak goleki nang FYP nek ora salah kaya ngene. Sepore apa? Nek ora salah sing ilang sepur kae lho. Iki lho aku delok ini iki kopler. Kopler jadul kayaknya. Nek kopler kare iki piye? Iki kaya ngene. Kopler zamane Belanda. Buri kene ya nek sepur, nek rasane iki pernah numpak aku ning iki sepur iki. Pernah aku nek salah lokone kaya iki pas aku biyen cilik. Tel bisa digerakne apa ora iki wesele. Ojo iso iki. Ya iki iso diubah wesele. Dadi kene arep digeser rene ya rono. Iki lho delana sepure kok wis kaya ngene delana gambare ngawur. Orange iki Kipel Arthur Kopel, Berlin Surabaya Semarang. Iki jeroane cah. Nyonges ngawur gambare delokno ngawur. Kaya dicara karo oknum sing tidak bertanggung jawab. Dadine sepure ketoke ikonik. Wis ngomong nyanyake kon awan kaya goli tiket. Ya ora tak saponi gone. Ya, sing ora mlebu kok. Nyapu nengen perempatan ler WC kae wis sayane ra rampung. Ning sapune geng ngluncruk cilik rampung jam piro.